ngerti anu. Nak kecil namanya Arda. Mau mancing. Neng endi saiki? Karo kancane rono mau. Wis pulang. Mau mancing ning kene. Nggih. Oh. Lagi ndi sapa ket mau? Mau. Ket mau. Dhewe apa Karo kancane mau gubit putih. bobit putih? Oh, ngelemu to, Raden? Oh, iklan kuning mau. Oh, kenal Arda. Sak kelas kula. Oh ya. Makasih ya. Nggih. Ket mau dong mantuk tak goleki. Nggih. Apa? Kelangan kutuk sih tok. Neng ndi le kelangan? Rono. Tak wis tak kudu to, tak anu, tak lebok lewat to. Lebok lewat to lak nang ngene iki. Aku kan nang iso iki. Oh. Mengko telepuk omong gasku, nang ngene cemplung. Hotel. Wis tak angkat tak nek wadah. Kontak kowe. Gede ra? Ya lumayan. Sak ning anu lho, warna sana lho. Wadah lho. Wae mangan kok bayune elek. Emoe tak goleki tekan kono wae. Ono ngendi? Kan kono. Spot biasane kae pojok. Ana kancamu sak kelas. Oh, iki tok pira iki? Wes ra? Durung maem to kowe mulai sekolah, Bra? Aku ira sekolah. Rai.